saiki wis raket lingan Bang Roki, Bang Irul wis kunalis ting piting ringe garing iki kroto diapusi ra eling mbok apusi awakku ya nganti kering Klaras godhong kok godhong tebu ya godhong gedang godhong gedang ya mas ya mas ya ya mas diangkatnya mas Bang Ucok wasik monggo kalau artisnya Jawa Timur ini Pak Sayun Sayun iya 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 bersama Nimas Tari siap Mas Yeber Rejasari aku nyoto sing duwe tanggalan wisan halo Pak Dik aku pancen wong sing tuna aksara ora bisa nulis ora bisa maca Pak Guru sano nanging aku iki isih duwe rasa jroning batin sak tenane pengen tondo iki lek Mas Kroto desa monggo Pak Luk aku pancen wong sing aksara Mas Klewe sing punya Sonia nulis ora bisa maca monggo monggo sugeng jalur Pak Wah sugeng tidak sugeng kondur sing duwe tanggalan 10 malam 11 jroning batin satenane kondo iki Semara beli salah yo godhong gedang wasik kajang pinjos saiki wis ra kelingan monggo Pak Lu piting monggo garing adekku dhewe Mas Nyoto sing duwe tanggalan 10 awakku yo Patik sing punya member kali batur Mas Jaka sing punya Mudo Laras Mas Bejen bakule bir Bang Mastur Pak Mastur iki mbiyen tak tanggap nang pisanan nang mahku ora ngerti aku Clara godhong gedang sing tak gagas saiki wis ra kelingan Mas kedewasan melu nandur tresno aku ra keduman monggo Mas Beto sing duwe Patik Mudo aja lali medley siap Pak Disproto Pak Bro sing duwe bir kali wungu aja kondur dhisik Mas Wawan sesarangan tulis kunalik siap aman-aman saja aku pancen wong sing tuna aksara ora bisa nulis ora bisa wasik nanging ati iki salah goyang ya duwe rasa Bang Ade batin sak tenane pengen kondo tenang Mas Becing iki lek rampirmu gak pengen kondo monggo Pak Lukman sing arep duweni asatur kali batur ojo asik nanging ati iki isih duwe rasa jroning batin
sak tenane pengen kondo. Mas Japra semakin membara, mundur laras. Tarik palu. Bubus godhong gedang ajang pintu saiki wis ra kelingan piting pringek garing Iki yo karo guru kupas iki. mbok apusi awakku yo nganti kering Kakung Maijan sakit atas sini Laras godhong gedang sing tak gagas saiki wis ra kelingan Mas Haji, bakule kluku sing nang bawah setengah mendem. ketiwasan melu nandur tresno aku ra keduman aku pancen wong sing tuwa aksara Ora bisa nulis, ora bisa maca. Nanging ati iki Terima kasih, Saudari. rasa tresno kaya tumrape manungsa. Matur suwun, Mas Dur.